Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam menika kita sedaya sekeluarga sami tansah pinaringan nikmat ingkang langkung agung saking Allah inggih menika arupi kesehatan boten kirang suatu napa kemawon kita sekeluarga lan khususipun pinaringan manah ingkang tentram. Para sutresna ingkang minulya, kepanggihan kita sakmenika sampun mancit edisi 700 gangsal. Kuga badhe ngaturaken tema inggih menika laku ngundhuh arba'in fadilah sirhake bismillah. Mugia tema ingkang kita aturaken wonten enjang menika tasih tansah saged netosaken manfaat miguna lan mahanane dumateng njejegaken gesang kita wonten ing alam donya sakeluarga kanthi gecolan hidayatul hidayah saking Allah kanthi genggam ridhonipun Allah kemawon semata. Pramila monggo kados biasanipun badhe miwiti bahasan menika kita tansah ngresapaken sesarengan fadilatipun Fatihah, Ummul Quran, Ummul Kitab kangge miwiti bahasan menika supados tetep jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah langsung sehingga sedaya hasilipun mangke saged netasaken manfaat migunani lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga. Monggo dipun wiwiti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun sang dumateng para sutresna sekeluarga wonten tlatah pundi kemawon panjenengan mugi kelawan ngresapaken fadilatul Fatihah sesarengan kala wau saged andadosaken mandhapipun sedaya anugerah saking Allah khususipun hidayatul hidayah dumateng kita sekeluarga nyumunari sehingga ridhonipun Allah tansah ginayungan dumateng tumindakan tumanduk gesang kita wonten ing alam dunya sekeluarga. Pramila monggo kita miwiti menika tansah nata niat kita njembaraken penggali kita lan ngalusaken rasa jati kita supados napa bahasan awal hingga akhir mangke tetep jinangkunangan hidayatul hidayah langsung saking Allah sehingga hasilipun tetep saged manfaati mugunani lan mahanani dumateng sepak terjang gesang kita wonten ing alam dunya mangke. Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, lampah ngunduh arba'in fadilah hakipun sirul bismillah menika agung sanget panci fadilahipun khususipun kagem nemai sedaya gangguan-gangguan energi negatif napa kemawon ingkang tansah simpang sliwer wonten
gesangkita ing alam dunya menika gangguan inggih arupa gaib arupa non gaib arupi napa kemawon ingkang tansah nyebaraken energi negatif kala wau sehingga tansah saged kita bentengi kelawan lampah ngunduh arba'in fadilahipun hak siril bismillah. Kenging apa lampah menika sederhana, mudah, gampang lan boten abot menika penting sebatas kita tindakaken estu kita migatosi ing jaman akhir menika tumpang tinindih antara hak ingkang batil antara kejahatan dan kebajikan sampun ewet kita metani kanthi jeli keranten jaman akhir menika sedaya energi-energi negatif menika tansah tiap saat tiap detik tiap wekdal tansah ganggu kahanan gesang kita wonten ing alam donya bayang-bayangi kahanan gesang kita wonten ing alam donya pramila kita kedah kagungan gecolan kagem bentengi lampah kala wau inggih menika kalian laku ngunduh arba'in fadilahipun hak siripun bismillah. Para sutresna ingkang mulya wonten salah setunggalipun riwayat malaikat Jibril menika tansah memuliaken kalimat bismillah utawi tembung bismillah menika bismillahirrahmanirrahim menika dados ucapan ingkang datengaken kebajikan utawa sirul ingkang energinipun sanget positif tur agung. Pramila kados dipun sabdaaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam fadilahipun tembung bismillah menika inggih menika nate dipun aturaken dening Gusti Kanjeng Nabi Muhammad bilih malaikat Jibril nalika ngrawuhi Gusti Kanjeng Nabi tansah ingkang pertama kali dipun ucapaken inggih menika tembung utawi kalimat lafaz bismillahirrahmanirrahim. Menapa rahasianipun kok menika ingkang dipun ucapaken malaikat Jibril nalika mendatangi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala wau ingkang dipun riwayataken dening Ibnu Umar lan Darul Qutni dados hadisipun menika hadis ingkang klebu sahih utawi penting. Para sutresna ingkang minulya arba'in fadilah hakipun bismillah menika wonten sekawan dosa ingkang paling utama. Antara lainipun ingkang setunggal bismillah menika saged madilai dadosaken perisai saking sedaya mara bahaya inggih penyakit menular radikal bebas saking lingkungan alam. Ingkang angka kalipun fadilahipun saged nutupi peninggal tiang-tiang ingkang badhe niat jahat utawi badhe gentingi kita sedaya sakeluarga. Kaping 3nipun saged ndadosaken daya pikat pelanggan menawi kita bisnis utawi dagang. Ingkang angka sekawan saged ndadosaken penawar tubuh kita ingkang lagi kenging racun utawi keracunan saking hewan utawa saking napa kewan utawa diracun tiang dan sebagainya. Ingkang angka gangsal saged nyingkiraken sihir, tenung, tipu daya, muslihat ingkang jahat ingkang dadosaken fitnah. Angka 6ipun saged pinampa pitulungan anugerah uga saged dipun cukupi sedaya kebetahanipun langsung saking Allah tanpa disangka-sangka utawi sirri. Ingkang angka 7nipun saged memperkokoh iman lan cinta tresna kita dumateng Allah kaliyan Rasulipun. Angka 8nipun saged nenangake manah pikiran ingkang
lagi gelisah galau. Ingkang angka 9 saged njagi saking serangan mimpi-mimpi buruk inggih menika panggonan setan ingkang masuk lewat mimpi. Angka 11 pun saged ngecepake wibawa kawibawan utawi aura datang kita ing tengah-tengahipun publik utawi masyarakat. Angka 11 pun saged nyegah saking musibah bencana alam lan saged diselamatake langsung saking Allah saking musibah kala wau. Angka 12 pun saged terhindar saking serangan kejahatan perampokan, penculikan, hujatan utawi pembunuhan. Dan nalika jaman-jaman genting lampah menika estu wigatosipun ageng sanget. Angka 13 pun inggih menika saged nglurusaken pikiran ingkang semrawut inggih menika kita ragu terhadap kebaikan utawi kita saged tansah berpikir positif utawi positive thinking. Ingkang angka 11 saged ndadosaken penyabar dan ketabahan dumateng manah kita ngadepi kahanan napa kemawon. Angka kang 11 pun saged nglunturaken penyakit ati, sombong, angko, tamak, dengki, takabur, amarah lan lintu-lintunipun penyakit manah. Angka 16 pun saged nyegah saking godanipun setan saking rasa dendam. Dados kita supaya mboten ada rasa dendam. Angka 17 pun saged nyegah emosi ingkang lagi meningkat kelanten terpicu kalian pawongan-pawongan ingkang bertindak keji dumateng kita. Angka 18 pun saged piyantuk pinangan penjagaan langsung saking Allah serta malaikat-malaikatipun saking serangan godaan setan nalika kita lagi bersedekah suami istri. Angka 19 pun saged nyadarake tiang ingkang kesurupan bilih bismillahirrahmanirrahim menika diungelake kaping 12 setunggal kelawan ikhlas yo ditiyubaken dhateng toya ing dicampur godhong suruh. Langsung dibilasaken dhateng wajahipun, tengkuk lan sekujur tubuh ingkang kesurupan insyaallah langsung sadar. Angka 12 pun saged nyadarake manah penguasa ingkang serakah tur dolim. Ingkang angka 21 pun saged piyantuk hidayah saking Allah langsung nalika kita arep pitulunganipun Allah lan saged njejekaken keturunan ingkang akhlakipun bagus. Angka 22 pun saged kalimpahan ing iwak utawi nalika kita mancing utawi dados nelayan utawi bilih badhe berangkat makarya utawi kerja nalika nglafataken bismillahirrahmanirrahim kanthi leremipun manah sedaya ingkang badhe kita tumindakaken tansah dilancaraken Allah. Lajeng angka 23 pun saged nglancaraken proses persalinan ibu nalika hamil tua siap bersalin nalika wekdal hamilipun rajin ngungelaken bismillah kelawan estune penggalih. Lajeng angka 21 pun saged nyelametaken perjalanan jauh kita dados musafir atau berwisata, berangkat kerja dan lain-lainipun. Angka selangkungipun saged membuang utawi nyengkrekaken kebencian, keraguan, kegemingan, kekhawatiran untuk berbuat baik marang liyan. Sehingga tumindak tumanduk kita tansah nebaraken tentrem lan ketentreman. Ingkang angka 26 saged ningkatake kepercayaan diri, rasa pede, ora wedi marang apa lan sapa wae, nindakaken sedaya kebenaran. Angka 27 tansah
atinipun eling dumateng Allah Subhanahu wa taala wonten ing sikon napa mawon. Angka 28 saged terhindar saking amalan-amalan musyrik utawi syirik. Nah menika penting angka 28. Keranten syirik musyrik menika menika penggodane ageng. Lajeng angka 29 kita saged terhindar saking gunjingan utawa wong ingkang dengki dumateng kita, kados kita ditebihaken saking dengki lan fitnahipun tiyang. Ingkang angka 30 saged neguhaken yakin kita bila kita tansah disertai Allah lan kita mboten merasa piyambakan. Kados dateng kahanan napa kemawon kita merasa didampingi oleh Allah. Ingkang angka 30 setunggal saged numindakaken tumindak tanduk kita membawa keberkahan. Dados napa kemawon ingkang kita lampahaken tansah mendatangkan keberkahan langsung saking Allah. Ingkang angka 30 kali menawi badhe dahar, badhe ngunjuk kelawan bismillah sedaya kala dados keberkahan hidup kita, dados sehat walafiat lan rasa kenyang kita menika berkah. Angka 33 nipun saged ndatangaken pahala kebaikan pada diri sendiri maupun liyan. Inggih menika kita saged nyiramaken nebaraken sedaya kebaikan keberkahan marang kita maupun liyan setiap sesrawungan kita. Ingkang angka 30 sekawan doa-doa kita nalika diwiwiti kelawan bismillah kelawan ikhlas lan tentrem mana menika saged kita panjataken dumateng Allah menika cepet terkabulipun. Ingkang angka 30 gangsal saged ndadekaken makarya kita lancar tur rampung tanpa hambatan. Dados menawi makarya ingkang ewet segera hending tindakaken bismillah kelawan ngresataken ing lebete mana insyaallah dilancaraken. Ingkang angka 36 saged nyingkriaken rasa putus asa. Apabila kita menghadapi kesulitan yang bisa mendatangkan rasa putus asa, segera ingat Allah, bismillahirrahmanirrahim. Angka 37 nipun saged nyembuhaken egois, sifat egois lan rasa sak menangi dhewe. Lah menika penting ranten rasa egois njaluk menangi dhewe menika kita mboten krasa. Nah, penolakipun kelawan bismillah kala wau. Ingkang angka 38 saged nyingkrihaken kotoranipun ati, sifat curiga, nuduh, gunjing, hujat liyan lan sapatunggalanipun. Ingkang angka 39 saged nglancaraken musyawarah utawi mufakat nalika kita melakukan perikatan perjanjian kalian lintuna utawi kali sinten kemawon. Ingkang angka arba'in utawi sekawan dosa inggih menika saged nyegah tumindak khilaf utawi lali utawi alpa. Nah menika kala wau arba'in utawa keutamaan sekawan dosa bismillah menawi dilampahaken kelawan tata cara ingkang badhe kita aturaken menika. Pramila kesimpulanipun kita laku ngalap siripun fadilah arba'inipun bismillah kala wau insyaallah kita mangke saged nampi manfaat guna lan mahanane minimal lampah kita menika di samping fadilah sekawan dosa kala wau kita laku ngalap arba'in fadilah energi sirf bismillah kala wau saged bilih para sutresna utawi jamaah majelis Dhikrul Mubarak Teguh Rahayu selamat wonten pundi kemawon telatahipun sekeluarga lan kerabatipun nglampahaken menika saged pinaringan nentremaken nyelametaken gesang kita sekeluarga lan ora duwe kuwatir kena serangan jahat santet tenung lan sapatunggale energi negatif menika ilmu hitam napa kemawon boten saged nyida. Lajeng dos pundi teknik lan tata cara numindakaken supados lampah menika saged mahanani
Para sutrisna ingkang minulya monggo panjenengan siap-siapaken nata manah panjenengan nata niat jembaraken penggalih lan ngalusaken rasa jati. Ingkang pertama panjenengan kedah sesuci utawi wudu. Banjur panjenengan siapaken setunggal gelas utawa setunggal botol air pethak toya pethak. Lah panjenengan sabibaripun nyiapaken kala wau panjenengan tindakaken salat hajat sunah hajat 2 rakaat. Sabibaripun salam panjenengan langsung ngresapaken bismillahirrahmanirrahim kaping 17 tanpa nafas ing lebete mana. Tata carane nipun iki menika kita narik saking udel, narik nafas ngangge mulut, ngangge hidung, nyedot ngangge hidung lewat udel. Kita sedot nginggil ngantos bun-bunan kita pegang nafas panjenengan ungalaken bismillah ngantos ping 17. Sabibaripun ngungalaken ping 17 panjenengan tiyepaken wonten sekujur tubuh ngagem mulut. Allah kali ngungalaken Allah dipun rataaken ngantos ujung kaki. Sabibaripun ngungalaken kala wau kaliyan ngresapaken bismillah 17 lan disebarkan sekujur tubuh ngangge ngungalaken Allah. Kaping 3 panjenengan langsung niupaken wonten gelas utawa botol sing wonten isine toya kala wau. 3 kali kados tiyang lek nyebul kelilip wonten mripat. Lah ngaten. Kelawan ngerasaken perut-perut panjenengan dikerasaken, diatosaken wekdal niup kala wau. Sabibaripun niupaken panjenengan ngresapaken menika ing salebete mana panjenengan mirengaken bismillahirrahmanirrahim kelawan izin ridhonipun Allah arba'in fadilah sir energine bismillah nresep dadi kekuatan ing jiwa raga ingsun. Sabibare kita ngresapaken menika panjenengan lampahaken pangunduh yen menika nyedot lewat udel ditarik teng bun-bunan ngangge hidung diengket teng bun-bunan ditiupaken ngangge ngungel Allah wonten ing sekujur tubuh. Saat pangunduh menika panjenengan raosaken merambatipun aliran getaran mulai saking udel ngantos bun-bunan balik ngantos sekujur tubuh panjenengan raosaken semriwingipun. Nah menika energi bismillah mulai nresep dumateng jiwa raga kita. Lajeng sabibaripun diundhuh kala wau panjenengan tiupaken 1 kali lagi dhateng gelas utawi toya teng botol kala ngoten setunggal. Lajeng langkah ingkang kaping sekawan panjenengan ngiyakinaken mantepaken mana panjenengan kelawan ngresapaken malih bismillahirrahmanirrahim ing jerone ati daya arba'in sir bismillah ing jero jiwa ragaku lenggah kang prayogi jiwa ragaku arsa tentrem saking ridhone Allah. Nah sakipun panjenengan ngiyakinaken mantepaken manah kala wau panjenengan tiupaken malih ping 3 dhateng gelas utawi toya wonten botol kala wau. Nah sabibaripun panjenengan niupaken ping 3 kala wau panjenengan nginum toya wonten gelas kala wau kalawan bismillah ngantos telas. Mbok bilih panjenengan wekdal menika mboten wonten persiapan toya, mboten napa-napa panjenengan langsung nelan air ludahipun piyambak kemawon. Nah, sabibaripun langkah awal kala wau monggo panjenengan mulai lenggah, ingkang tata, ingkang jinem, ingkang tenang, ingkang rileks. Kita miwiti tawasul ngangge 6 peluncur Fatihah ing edisi 32 tata caranipun. Inggih menika ingkang pertama Fatihah dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lajeng ingkang kaping kalih Malaikatul Muqarrabin, ingkang kaping 3
Nabiullah Khidir alaihi salam ingkang kaping sekawan man ajarsana ingkang kaping gangsal ibu bapak kita lan ingkang kaping 6 kagem diri pribadi kita sedaya kae muslimin muslimat sedaya. Sabibaripun nglampahaken tawasul 6 peluncur sirul Fatihah kala wau ingkang angka kalinipun kita baru tawasul fadilah ngagem peluncur-peluncur para sholihin sedaya. Tata caranipun wigatosi dipun catet menika. Bismillahirrahmanirrahim. Kentun Fatihah kagem beliau-beliaunya ahlul qaryah, tiang-tiang ingkang nate didolimi kali kula jenengan sedaya kali sedaya jamaah majelis Dhikrul Mubarak kali para setrasna sedaya ugi tumindak dolim tiang-tiang sepah pendahulu-pendahulu kita, pendahulu-pendahulu para jamaah majelis Dhikrul Mubarak, para pendahulunipun para sutresna sedaya hakul adam kala wau saged putus lebur mugi beliau-beliau ingkang nate terdolimi kala wau supados saged dipun jembaraken saking Allah kelawan anugerah ingkang langkung agung sehingga saged jembar penggalihipun pangapura dumateng kita lan sedaya leluhur kita kala wau sehingga sedaya hakul adam kala dipun gantos Allah kalian anugerah ingkang langkung agung. Syaulillahumul Fatihah. Penyenan Fatihah kaping 1 A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ingkang kaping kalih kita tawasul Fatihah malih wa hadratin al-anbiya'i wal mursalin wa ila ahlihil wa durriyatihi syaulillahumul Fatihah. Fatihah malih penjenengan setunggal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebagai catatan menawi panjenengan nindakaken cukup nyetel video menika sabibaripun di mukadimah tawasilipun panjenengan kantun ngungelaken Fatihah ngantos selesai. Ingkang angka 3 nipun ila hadratin al-khulafa'ur rasyidin Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an wa Sayyidina Umar ibnu Khattab radhiyallahu an wa Sayyidina Utsman ibnu Affan radhiyallahu an wa Sayyidina Ali ibnu Abi Thalib radhiyallahu an wa bi karamatiha wa hadratin Syekh Abdul Qadir Jailani Sultanul Auliya wa hadratin al-ulama sholihin, ulama alimin, ulama mursyidin termasuk ingkang babat tanah Nusantara, ingkang babat tanah Jawa dan termasuk raja-raja Majapahit, raja-raja Mataram, raja-raja Demak dan hadratin Syekh ingkang babat tanah Mekah, tanah Timur Tengah termasuk tanah Yaman, Mesir lan Afrika. Wabil khusus hadrati Syekh ingkang babat lan syiar agama Islam dan ing tanah Nusantara tanah Jawa khususipun Syekh Subakir dan para wali songo wabil khusus duriyahipun Rasulullah ing tanah Nusantara, duriyahipun ing tanah Jawa khususipun duriyah Rasulullah wonten ing tlatah Mojokerto wa hadratin duriyah para sahabatipun Rasul wonten ing tanah Nusantara lan tanah Jawa wa bil khusus hadratin min junatin auliya ingkang cacahipun 140.000 inggih menika tiang-tiang ingkang dipun suceni dening Allah manahipun inggih menika ahlul Quran
tanfidul Quran ahlul sholawat dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para imamul Islam, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Maliki lan termasuk para kiai-kiai seket negara muslim, wabil khusus kiai-kiai Nusantara, wabil khusus kiai-kiai tanah Jawa, wabil khusus kiai-kiai ing tlatah Mojokerto dan kota panjenengan sedaya. Syaulillahumul Fatihah. Monggo Fatihah sepindah malih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salajengipun wabil khusus wa futihati karomati sultanu wali songo Kanjeng Syekh Subakir, Kanjeng Sunan Gresik Syekh Maulana Malik Ibrahim, Kanjeng Sunan Ampel Syekh Raden Rahmat, Kanjeng Sunan Bonang Syekh Maulana Madun Ibrahim, Kanjeng Sunan Giri Syekh Muhammad Ainul Yakin, Kanjeng Sunan Kudus Syekh Ja'far Shadiq, Kanjeng Sunan Gunung Sejati Syekh Syarif Hidayatullah, Kanjeng Sunan Kudus Kanjeng Sunan Kalijogo Syekh Raden Syahid, Kanjeng Sunan Muria Syekh Raden Umar Said, Kanjeng Sunan Derajat Syekh Raden Qasim Al-Syarifuddin. Syaulillahumul Fatihah. Monggo Fatihah malih sepindah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Salajengipun khusus ila hadratin dumateng sedaya Junatul Auliya Jawa, Jawa Wetan, Jawa Tengah, Jawa Kulon, Syekh Jumadil Kubro, Syekh Sayyid Sulaiman, Syekh Maulana Maghribi, Syekh Geseng, Syekh Bentong, Syekh Domba, wabil khusus Abiul Ulama Mojokerto Syekh Ahyad Halimi lan Abiul Ulama kota-kota panjenengan sebutanipun, dan khusus dumateng tiang-tiang ingkang dipun sujani manahipun kalian Allah inggih menika ahlul Quran, tanfidul Quran, ahlul salat, ahlul salawat, ahlul ibadah, ahlul istiqamah, ahlul jami'ah, ahlul ilmi, dan ahlul sedekah wa ahlul jam'iyah. Wabil khusus sedaya kaum muslimin muslimat wonten saenturon donya. Syaulillahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sabibaripun menika panjenengan siap ngelaken bismillah. Jumlahipun ganjil. Paling sekedhik 17 ambalan, paling kathah 100 sudak gangsal ambalan, setunggal duduk nggih 1 kali dudukan dan 1 kali nafas tanpa ambaan. Menawi saged kuku nyarenaken namung 17 kemawon supados napa ambaanipun kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sakderepipun boten ngangge nafas, boten diwulaken dalam hati. Menika kangge tata cara nyontoni. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Nah, kalau mau kagem contoh mulane disuarakaken, astune mboten pareng disuarakaken, namung dalam manah kemawon salebete manah. Sabibaripun ngungelaken
bismillah minimal 17 kali utawi angka ganjil paling banyak ngantos 105. Kita tutup kelawan doa napa? Doa arba'in fadilanipun bismillah. Monggo panjenengan aminaken. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka bismillahirrahmanirrahim wa bi hurmati bismillahirrahmanirrahim wa bi fadli bismillahirrahmanirrahim wa bi azamati bismillahirrahmanirrahim wa bi jalali bismillahirrahmanirrahim wa bi jamali bismillahirrahmanirrahim wa bi kamali bismillahirrahmanirrahim wa bi haibati bismillahirrahmanirrahim wa bi munzilati bismillahirrahmanirrahim wa bi malakuti bismillahirrahmanirrahim wa bi jabaruti bismillahirrahmanirrahim wa bi kibriyai bismillahirrahmanirrahim wa bi sana'i bismillahirrahmanirrahim wa bi bahai bismillahirrahmanirrahim wa bi karamati bismillahirrahmanirrahim wa bi sultani bismillahirrahmanirrahim wa bi barakati bismillahirrahmanirrahim wa bi izzati bismillahirrahmanirrahim wa bi quwwati bismillahirrahmanirrahim wa bi qudrati bismillahirrahmanirrahim irfa qadri wasra sadri wa yasir amri warzuqni min haitsu la yahtasib. Bismillahirrahmanirrahim wa bi fadlika wa karamika ya man huwa ka ya ain sad ha mim ain sin qaf wa as'aluka bi jalali izzati wa jalali haibati bismillahirrahmanirrahim wa jabarutil azamati anta ja'alani min ibadika sholihin la dina la khaufun walahum yahzanun birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Innamaha amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Panjenengan sedot nafas saking udel diunggal tambumunan diengkrek sapipan diengkrek panjenengan ngafalaken tembusaken kawan kun fayakun. Amin ya rabbal alamin. Para sutresna ingkang minulya, kala wau tata cara awal hingga akhir ngamalaken ngalap arba'in fadilipun sirul bismillah kagem nemahi sedaya kahan napa kemawon. Kelawan ditutup kelawan doa lan dipun tutup kan mlebetaken kun fayakun dumateng jiwa raga kita. Kalau sedaya prosesipun selesai mugi sedaya kalau saged dadosaken manfaat guna lan mahnani dumateng gesang kita sekeluarga sehingga kita saged nyepeng gesang ingkang mubarok lan sedaya ridhonipun Allah tansah jinangkang dumateng kita sekeluarga. Pramila kirang langkung niku nyuwun gunung pangarsami mugi menawi sinten kemawon ingkang badhe nindakaken saged nyetel video menika lan niraaken utawi kantun panjenengan dadosaken kegridenipun kangge menapa kemawon khususipun sekawan dosa fadilah kala wau lan kangge nyingkrahaken sedaya aura negatif energi negatif dumateng gesang kita sekeluarga. Mugi saged dadosaken amalan ilmu ingkang manfaat
ilmu ingkang jariah lan saged manfaat kula lan mahnu dumateng gesang kita keluarga kirang lan langkung nyuwun pangsamen matur nuwun sanget wigatosipun billahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.